Kados mekaten, wewangunan asil rekonstruksi kantor Balai Desa Catur Tunggal, Kecamatan Depok, Kabupaten Sleman, ingkang tinoto ambudaya Jawa. Rekonstruksi Balai Desa menika nelasaken ragat 9,1 miliar rupiah. Wonten perangan ngajeng dipunbangun pendapi joglo kangge papan maneka krida. Salajengipun sedaya ruangan perkantoran, wiwit ruang kepala desa lan staf, ugi ruang pertemuan, sedaya dipunparingi nama paraga ringgit. Mligi kangge ruang kepala desa dipunparingi nama ruang Baladewa. Dene ruangan sanesipun inggih namaning ringgit sanes ingkang taksih wonten sampetipun kalian Prabu Baladewa minangka lambang greget lan rengkepipun sedaya perangkat desa Catur Tunggal. Antawisipun ruang Nakula, Sadewa, Erowati, Sri Kandi lan Parikesit. Saben desa Catur Tunggal nggelar kridha ingkang ageng kadosta kebiyakan rekonstruksi gedung balai desa menika, sedaya pintu perkantoran badhe dipunjagi dening kalih paraga ingkang ngangge busana kaprajuritan. Kejawi menika minangka pasugatanipun inggih kagunan seni tari golek ayun-ayun lan Baladewa Gandrung. Miturut Kades Catur Tunggal Agus Santoso, lampah menika inggih minangka wujud panyengkuyungipun Desa Catur Tunggal dhateng keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Kejawi menika ugi kangge nuwuhaken raos tresnanipun para perangkat desa lan sedaya warga desa dhateng seni budaya warisan leluhur. Menika tradisi ingkang wonten wonten ing Catur Tunggal, utusipun kantor desa menika wontenipun pendopo menika. Terus kita budidaya, kita uri-uri. Amargi menika suatu simbol wonten Sleman dan menika tasih desa senes lurah. Sehingga kita ngagem nami-nami wayang. Kula remen karo wayang niku Baladewa. Sawetawis warga Desa Catur Tunggal ugi nilakaken remen gadah kantor balai desa ingkang indah, gagah lan budaya. Kanthi sukanama paraga ringgit dhateng saben ruangan, kaajab sedaya perangkat anggenipun ngayahi pakaryan saged nulat dhateng watakipun paraga ringgit wau. Awit saking menika, paraga ringgit ingkang pinilih mboten namung minangka jejangkep kantor balai desa kemawon, nanging ugi dados tepa palupi. Nalika Pak Kades nembe badhe nyalon, insya Allah mboten saged kelampahan merubah cara ingkang rumiyin dipun rubah kanthi cara sakmenika. Pramila cara sakmenika mboten jalan ngetutaken pemerintah, program pemerintah tingkatkan budaya maupun seni lah. Saking seni menika supados melekat dumateng masyarakat. Pramila kantor-kantor asmanipun ugi mawi asma ringgit, manipun nuansanipun nuansa budaya. Subardi, Jogja TV.